Sugeng enjing para pemirsa wangsul kalih kula panjenengan ing dinten menika 26 April 2024 ing badhe nyaturaken pawarta sampah sing sumebar ing Desa Ngranting Jogonalan Klaten. Selajeng menika kita mirsani pawarta saking liputan terkini tajam lan terpercaya kangge ngancani wektu luang panjenengan sedaya. Mari kita mirsani sesarengan. Taksih kathah warga ingkang dereng ngantosaken kebersihan lingkungan kanthi cara membuang sampah kanthi sae. Kathah sampah ing dipun buang sembarangan mliginipun ing pinggir-pinggir dalan utawi ing lepen. Lan niki pawarta salengkapipun. Sacacah wargi ngeluhaken mabet sampah ingkang numpuk wonten Dusun Ngranting, Kraguman, Jogonalan, Klaten. Sacacah wargi sampun tetaunan nimbun sampah lan boten buangipun dhateng papan sampah ingkang dipun bucal dhateng kebon tanpa pandang wulu dadosaken sampah-sampah ingkang numpuk. Wonten sampah-sampah sasanesipun kados plastik, kardus, tirah, teda lan sanes-sanes. Sampah ingkang pating slebar wonten kebon tembung wargi sampun lawas. Dipun lampahaken nimbun sampah tumpukan sampah. Sampah puniki inggih punika sampah griya tangga ingkang dipun bucal kados punika mawon wonten kebon ingkang jembar. Lan masyarakat sawentawis boten tahan kalih mabet sampah ingkang kathah. Lan wargi sampun ngengken petugas kebersihan lingkungan kangge dipunkelola supados saged bermanfaat kangge masyarakat. Punten menawi enten lepat saking kawula saking liputan terkini tajam lan terpercaya.